Liyane napa? Nah, iki ning kene ketoprak Oh, iki Suminten Edan. Suminten Edan. Nah, Oh, ana pira? 150. Di, tak jaluk sithik. Lu transfer kok. Ora duwe cash sampean ki. Ora duwe. Duwe. Oh. Nih, sithik. Oh. Wis ora peduli kok. Iki ditilaki coba pira iki? Nah, iki 100. Iki kurang 50 nggo lho. Ha sing 50 sesuk. Lah aku ndi? Ayo 50 jaluk gading kae. Kok kowe 100? Ya ora apa-apa wong lanang ki abot sanggane. Lah wong Malah, lanang iki kudu ngalah karo wong wedok. Ora iso Lho, ujaman nyo apa. 50 nyo. Ah, wis ngono kuwi ya, kaya pakmu lho le lomo nek ro aku. Lah kok disai kabeh? Ha kok tok saiki kabeh. Wis ketotin kowe iki. Ngomong agono wong ora sethithik kowe kok kowe Kowe iki. iki lali, kowe iki wis entuk pirang-pirang lho Kit. Ora mau tak keke Heru iki lho, tekono. Oh, apa Mas? Kok dikake Mas Heru ngapa? Ora ae. Tak ajaran lho. Ah. Iki dapane apa, Mas? Suminten Edan. Suminten Edan. Iki Suminten Edan iki broto apa gento? Gendro. Oh ya. Wis. Gentho iki Karo sapa ya Nek cempluk gentho ya? iki karo cempluk. Ah, kowe cempluk. Nah, Wis ngono wae ora apa-apa. Disrepeki sik. Lek ketoke wingi nganu apa kae jenenge? Sing nang Temanggung wingi sapa? Sido paksa. Oh, situ paksa apik. Mati alus aku. Lah apa? Mati alus kae. Kae ya apik lho. Nek rasah ding kok ndak aku diajar ya. Totok. Duruk-duruk. Duruk. Buah karepmu. Tuk. Suminten wae ya. Aku sing Broto. gandrung kowe. Oh iya. Gentenan tak gandrung. Kowe wegah mlayu-mlayu to? Ya mene wis mlayu. Iya. Iki wis mulai ya. Oh ya. Ten Mas. Loh, Lah broto ta? iya. Kok lho? Lah aku ya totok maneh kaget to, Tin. Oh, Kok tak- ora dramane pokok tenan sus. Iki wis ngantuk nek yang mene iki kok ya ketoprakan kok Lah, Mas iya. Gading. Lah iki ming manut 150. 50. Terus 50 kok ya ketoprakan biasanya. 150 wae disak dhewe. Loh. Oh. Kowe Suminten. Iya, Basa. injih. Aku putra saka Nggih. Trenggalek. Heeh. Ngopo kowe tekan kene? Kula menika madosi Pados kodok. Madosi panjenengan lho. Lah Jen. ngono perlu apa? Goleki aku ki. Adem-adem. Piye? Mau ana sing njaluk cendol dawet. Alah wis engko cendol dawet sesuk goleki nang liyane. Iki mikmu kok ana apane? Piye Suminten? Den Mas. Hmm. Kula menika madosi panjenengan kawit wau lho, Den. Heeh. Mau dicekel? Lho kok kowe arep nyekel aku ki duwe hubungan apa karo aku? Kula tak sanjang kalih panjenengan Heeh. nggih, Den Mas. Iya. Sejatosipun kula menika sampun ngantu-antu kalian panjenengan kawit wau lho. Lho, ngarep-arep lha ono pare gawe apa? Kula gadah pengunek-unek. Iya. Panjenengan pengen ngertos napa mboten? Apa? Pengunek-unekmu apa? Kula menika ingin. Ingin apa? Hah? Kula Kandha wae aja prasaja. Nggih, jenengan Bapak Najrih rumiyin to, mang majeng mriki. Heeh. Kula kandhani kula bisiki nggih. Ya. Den Mas. Den Mas. Sejatosipun kula menika tresna kalian panjenengan lho. Tresno aku. Lho. Tok. Lho. Ono kok kowe ndek tresno karo aku kuwi sambung rapete apa? Loh, kan. Kula kalian panjenengan niku ora nggih pun dijodohke to? Lho, aku ora rumangsa dijodohke lho Suminten. Lho. Aja ngaku gawar ngawur. Wong bapak kula kalian bapak panjenengan niku sampun sarejokinan kula niku dikon jodohaken kalian panjenengan kok. Mangerti ya, Bro. Suminten.
yen to aku kuwi wis dipacangke Kali sinten? karo anake Sura Adimanggala. Sopo? Sura sapa? Sura Bangsat. Sura Bangsati. Mbok bapakku. Sura Bangsati bapakmu. Nek kowe? Sura sapa? Sura Manggala. Suranggala. Cempluk to? Ya. Aku kenal karo Cempluk. Lho. Kenal kapan? Detek piatek ya meh padha karo aku. Jan padha. Heeh ta? Ning rasane mesti beda. Ya ora, upama awakmu tok cilike sithikne aku tak kira ya gelem. Ora sanggagas cilik apa gede. Sing penting aku tresna karo panjenengan lho, Ora. Mas. Arep Aja mbok anggap aku wong lanang lelemeran, wong lanang geleman. Ora usah mlayu-mlayu, santai saja. Ya? Mantik nang kene nggih, Mas. Kula tembang kene, kajenge panjenengan rada sumilir. Ya, coba. Memanismu. Aja kaya Waduh, Aduh, sapa sih? kok nembang karo mburi ya omong. wis Sapa? Orija. Hangu jiwa. Aja kaya ngono to, Ten. Panjenengan menika mboten sae lho nek menolak perempuan Ya itu ora jenenge adalah aku dosa. nampik ki ora. Lah, Ning aku njaga awakku dhewe, njaga kehormatane wong tuaku. panjenengan nek jenenge nampik wong wedok siji sesuk bakal ditampik. Ora mergo aku ki nampik, mergo aku wis dipacangke dadi aku emoh. Mergo lah kula nggih dipacangke kalian panjenengan lho. Ha ning ora ana sing kandha karo aku kok. Sing ngomong wong panjenengan kalian bapake panjenengan kali bapak kula menika sampun sarujuk. Lah ning ya apa dicoba sik apa piye? Ya ya. Ndang. Ya, Aja kaya ngono. arengku ya. Ya kono gek ngoyo. Wis kek. Agawe. Yo, Cepet lho. dodol kabeh iki. Cepet engko dinggone. Yo. Kok malah ngelirik-ngelirik liyane? Ya ora apa-apa iki mergo ana kawula sing liwat ra ya Agawe arujiteng gale. Suminten aja kaya ngono. Apa kang si nadya umpamamu Suwe-suwe ingin tenan aku. amunduta mi panjenengan menika napa lho kok gemujeng Lah ya kata-katamu kuwi kok marai deg-degan ya. munduta rokmi Iya. lagi rokmi Rukmi heeh. Aja edan to, Ten. ora edan lah kula menika tresna saestu kalian panjenengan Iya, Raden, Mas. iya. Mbok sithik Percaya nek kowe tresno. terus Aku ya duwe hak mbok kaya anggatono tresnaku emoh. emah kaya sapi cacah ke Kalanjono Tak pangan. ya ya Emoh. Nggonku Emoh kala meneh. jonone beda. bedane piye Ya ora. Martamtu maktun Suminten. ruti Aja kaya ngono to. Wis to. Aku kira kulino diuyak-uyak wong wedok. ibarat Aku gila tenan. awang numpak ayo numpak mas Ayo. iya mbak oh sing mas dan mas Piye? sing do kepengen numpak saking pirang-pirang panjenengan wong wis ditawa-tawake kok ya ora gelem numpak Lah ya aku ki mau tok padake aku ki wong lanang apa? wong lanang ya
padha-padha lanang karo wedok. Lah iya ni ra yo wong lanang iki dhewe-dhewe ana sing geleman ana sing ora. Ibarat panganan. Heeh. Aku kuwi cicipana. Walah cicipono ya kurang uyah wis. Rasane ya banger-banger kok mangkono. Ha didelok saka wujude kaya ngono kok. Nek wujude mono kaya ngene ning belum tahu kamu rasanya. Aku pecen pengen ra gelem, aku ra gelem ngerti aku. Ndak tuman. Ya ora apa-apa, ayo tuman. Las ora. Ayo ta. Aja ngono kuwi to, Tin. Tin sapa? Ten. Ibarat awang numpak perahu sithik ya Den Mas. Ora iso. Mengko nek dadi bojoku arek anak-anak pira manut wis? Ora, aku di anak siji wae wis cukup. Ya nek siji ya nanggung. Ya, loro. Ya ya ya. Ning aja, aku arep di anak-anak karo cempluk wae, aku gah karo kowe. Endi to sejatine jane cempluk iki endi? Endi? Ki. Konen rene ben kepethuk karo aku. Endi cempluk undangan? Cempluk. Rene cepet. Cempluk. Trotok. Trotok, trotok. Ayo cempluk medun. Cempluk. Dadi sindeni mah do goblok. Mama iki. Tuk tuk tuk. Ngene ya Den Mas. Piye? Endi cempluk ra Ha iki cempluk lho. Iki katresnanku. Oh, iki ta sing jenenge cempluk. Alah cempluk tak kandhani to. Apa? Mau bojomu? Calon bojomu wis tumuk-tumuk aku lho. Aku mau aku klambiku nganti suwek-suwek ngene iki mergo kuwi diseret-seret karo kuwi. Isih wutuh ora? Hei. Jerone wutuh ora? Jerone wutuh ora? Ya iki mau meh wae kena iki lho pelakune. Oh, jebul kaya ngono kelakuanmu. Lho, kowe aja gugu kuwi lho aku ki ora ngopo-ngopo e. Hah? Endi ndelok? Saleh. Ndelok. Iki lho delokan klambiku suwek-suwek. Mau aku dirucen. Aku ki moto digeret-geret nganti klambiku suwek lho. Wong ya awake padha. Lah iya padha lah kok yo aku ning nyuwek-nyuwek. Sapa kuwi suminten ki po aku ki lamur po. Bahasa Kok urung kapok apa piye? Saiki ana cempluk kok dadi kowe kemah karo aku. Padahal kowe mau piye karo aku? Kowe mau aku mah kowe mau aku mah. Ora edan to Tin lagi. Tin sapa? Ten. Aku mau mah mbok bekso terus. Iki lho seksine. Sumpah ora tenan sumpah. Apa? Nyoh iki 50 nyoh. Ora ningo. Sing abang. Sapa ki nyaut-nyaut? Iki nggo butuh e. Ora, iki tenan lho, Plok. Iki mau iki arep nganu aku lho. Nek aku karo kowe kan sedulur to. Ya ora mungkin nek aku seneng karo Den Mas Broto. Piye to iki? Oh, jebul kaya ngono. Jenengan ki, Mas. Ya ampun, ki wong bentuke ya padha. Hah? Gone ya padha. Rasane ya padha. Ora sik nggon opone sing padha. Hah? Enggak motone, mripate, ku nek ya padha. Ya ya padha. Ora lha kok iki malah dadi gesek iki. Kowe aja percaya karo kae. Aku ora tau ngapusi kok. Kowe percaya aku iki lho buktine klambiku do suwek mergo mau diceneng karo Den Mas Broto. Yo mbangane tok tuduh saiki tenanan yo. Ayo. Wek jane can ingin tenan to jane? Heeh, arep apa ingin aku? Ingin. Saleke dadi wong wedok ora iso dijagake. Ora jagake piye? Hah? Hah? Ya ngono ki gumantung sing lanang. Ora sing lanang, sing wedok ya ngono kok. Jagake teluk begi prei. Jaluke pindho kaming pisan. Ayo pisan wae dadak. Pindho-pindho. Mulai aku ya pengen iki. Ya, ta? Ah, wis, ngapa? Kowe gelem? Aku ya mah no, aku jijik no. Ku lambe iki kowe mau omong piye? Apa ta? Dadi wong lanange mbok ora lelemeran. Wong wis
wis di bojo cempluk karo di bojo karo aku, ha? Plok, Apa? tak sumpah. Lah apa bumi langit nyekseni. Hah. Aku ora tumindak apa-apa. Tenan? Buktine apa? Yen to aku tumindak apa-apa, wani ora dawa sumurku. Sumprah. Biasane ki ora dawa umure. Kok sumure? Bunakmu ora dawa. Kowe iki lambemu ya elek. Kene ki ora dawa. Kok nonyo? Hah? Jare nek ning njaba ki malah kasar. Lah ya kowe ngeyel kok kandhane aku ki ora tenan kok. Alah. Suminten. Apa? Aja gawe fitnah sing ora-ora. Aku ora gawe fitnah nyatane klambiku suwek mbok eneng-eneng lho, Mak. Aswek tak cokoti dhewe kok. Ya ora. Oh wae. Ora. Hah? Piye ngapa? Yen to anu tangkep jojol lantaran bau karo aku. Ora wedi. Aku karo wong lanang ya ora wedi. Padake aku wedi ngono apa piye, he? Ki dibelani aku. Aku ki njaga katresnanku karo kowe. Iya tenan, aku percaya karo sampean. Nah. Wis. Ki rampung. Wis arep ngopo meneh iki Mas Gading. Iki wis pedhot semene wae. Iki nek arep butulke judeg iki. Le butulke kowe lunga ora rono. Oh iya, ayo yen to saiki kondur diajeng. Kondur. Urung bayaran ki? Engko bayaran tak bayar. Ya wis. Wis ya, ten ya. Ten Mas, Hei. kowe nolak sak kabeh. Heeh. Titenono. Sesuk rejaning jaman. Manukmu ilang. Ya aja ngono ya aku piye? Oh iya, lali ning. Manuk siji tak dundeme. Jeng. Loh, ketake duwe manuk kutut loro. Berarti tak jamoni, tak salep barang kok. Kok disalep ki apa ya jamur? Nek manukku to tok disalep ki. Sing disalep apane? Mula wong wedok keparat tenan. Lha apa jenenge? Elek agak aku sarung pisan aku. Wis nembang wae. Iya. Ngapunten nggih niki malah do curhat. Curhat. Pun Saiki damai wae. Damai. Antarane cempluk. damai. Disalep. Wis damai ya, damai ya. Mati salep. Oh, biyong ban. Wis. Wis iki sampun nggih Mas Gading. Iya nggih. Wis, Wis pun bubar. nggih. Nggih. Bubar. Pokoke endinge mau iki karo kuwi rono. Iki kok gentenan. Ayo, cempluk. Oh alah Jen. Sing kok bar iki barekan kon. Wis, yo monggo dilajengke. Endinge niki mau sapa jenenge? Cempluk karo Broto lunga nggih. Lunga. Nganu, sapa jenenge? Suminten? Suminten pokoke nedang gulung-gulung ning dibayangke wae. Oh iya, wis paesan ya Din ya. Monggo para pamirsa kula aturi bayangaken piyambak-piyambak. Nggih. Pun. Sah, to 50 lumayan. Sakniki mau wonten napa jenenge? Pamundutan dari saking Bapak. Bapak sinten wau? Panjenengan. Hah? Oh nggih, Pak Agus. Oh nggih. Niki mau nyuwun lagune Cendol Dawet niku napa Pak? Apa dikeki wong sing ana Cendol Dawet. Tak kintang-kintang ngono kae wae. Nggih, mboten napa-napa. Niku wae nggih. Nggih. Ditambahi Mbak. Siapa jenenge? Mbak Elisa sama Bu Ika yuk. Oke. Nggih. Liwong. Lewong. Pokoke kudu dine cendol dawet. Mbah pamer bojo iso. Maksudnya gamelane? Apa pamer bojo iso, Mas? Hah? Liwong mawon nggih, kok Nggih. dikeki cendol dawet. Tak kintang-kintang ngono, sing penting ana cendol dawete. Kok sepi iki? Yuk. Oh, mulai. Yuk. Lewong.
Nggih. Sowan kula macange Yulimbo. Nggih, Mbak. Sugeng dalu Mas Sugeng Gading. dalu, Mbak Sehat to Elisa. Mas Gading? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Piye rasane iki mayang bareng kanca-kanca le rawuh iki tumplek blek saoke wong tur ngajeng piyambak niku kakean ibu-ibu lho. Ibu-ibu. Saking tresnane karo Mas Nggih. Gading iki. Nggih. Luar biasa. Luar biasa pokoknya mriki, Pak. Seneng ora nek ibu-ibu sing nonton? Wah, seneng banget kula. Nggih nyuwun tulung Nggih. ibu-ibu wonten ngajengan piyambak. Menawi saged radi mundur sekedik terus mbok menawi saged lenggah terus sing wingking saged ketinggal ngaten nggih. Saged ningali leres nggih Pak Hu nggih. Nggih niku sampai menek-menek niku se wingking mesakake. Muga menek-menek pas kepoyoh wah ora. Lah ya mesakake sing ngisor ya Mbak. Ya nek umpamane arep nek ajeng lenggah alon-alon nggih mungkin ndak nglingguhi Nggak kancan. ngelingguhi kancane. Soale iki wis ra iso obah Ra iso obah saking lepet-lepetan pengen delok wah Luar Mas Gading biasa. jebul bagus ketho wis do dirasani ibu-ibu. Wih to Mas Gading jan bagus gak Bagus, suarane wis dhuwur. apik suluke barang. Gemes ya Bu. Carane nek duwe anak kaya Mas Gading piye rasane? Wah, bombong seneng pengen jiwit ya Kok Bu. duwe anak to? Aja lah, aku nek dijiwit semono kae ya biru erep awake. Lah iya, ane saking bombongnya saking Nggih. senenge kok karo Mas Gading. Ya luar biasa ya sing nonton diane tumplek blek. Oh iya tumplek blek. Tumplek tumplek blek. Tumplek blek. Tumplek blek. Blek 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 blek. Blek. Ora black nek black iki wadah kerupuke lho. Lah iya maksudku Tumplek kuwi blek. saking oke menika dilalah streaming nggih kathah penonton Nggih. wonten Pilang Rejo Melumpuk Sedoyo wis ra ono sing absen iki carane rasulane sukses iki. Oh, Saoke wong nggih luar biasa Pak Luar Lurah. Lan terutama sing saking Jakarta Ikatan Keluarga Keluarga Pilang Rejo Rejo. ya dari Jabodetabek yang rawuh sini memberikan support besar. Ki bukti ya Mbak, mbok merantau tetep eling karo desane dhewe. Terus Bali rene. Bali rene ora kok Memeriahkan. mulih ya meneng ongkang-ongkang ora. Ana acara apa ning desa ya urun ana Tetep duit nyokok. ya duitnya. Nggih. Ana tenaga ya tenaganya. Oh. Buktine Mas Gading door press sak oke-oke. Lah, nggih, Wah, door press. luar biasa. Niki nggih nganu Mbak Elisa ngaturke Nggih. panuwun katur Bapak Gubernur melalui Kundo Kabudayan Daerah Istimewa Yogyakarta atas fasilitas pewayangan malam ini. Nggih, Oh, matur nggih. sembah Matur sembah nuwun. Bapak Gubernur disupport menika. Nggih, Nek mboten disupport. disupport mangke ndak wayange saya mengkeret, saya meredup. Nah, nggih. Nek disupport karo Pak Gubernur kan ning ndi papan berbagai titik dalange sapa wae sing penting wayangan. Nggih. Iya. Ya, ning Jabodetabek nek awak dhewe wayangan ya, Mbak. Dalange sapa wae wonge mesti do melumpuk nonton. Kan paling akeh saka Gunung Kidul. Gunung Wis, Kidul. oke wong kuwi saestu. Luar biasa. Buktine mereka berarti semua mencintai wayang Wayang kulit, kulit. mencintai Nggih, budaya. mencintai budaya. Nah, kowe urung Apa? apa bage binage apa-apa ngono Lah lho. wong kowe omong terus ora kena diselami kok. Mbah aku nek le mayang Mas Gading iki bateraiku carane Lenget biasane sas. mung siji iki Dadi- baterai papat. Pret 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 pret. Lah ya wis, mulane aku ming ngenggi wae wong ra entuk nggon kok ket mau. Ya saiki tak wenggon Ya, no. aku tak omong Kok gedene semono mosok ora oleh nggon. Lah ya to Mas. Ayo, Piye? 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 Kepiye gede apa cilik? Wis manut. Aja dadi rawani. Sugeng dalu menika Mas Gading, Mbak Limbuk, Mbak Sugeng Canggih. dalu, Mbak Tatin. Sak menika sampun mayang malih. Nggih. Sampun kendel. Alhamdulillah. Biyen gek cilike anggur weruh wiyaga apa sinden, Mas Gading langsung mlayu bablat. Mlayu isinan Isinan biyen ra nyangka babar belas nek saiki kok dadi sak mene gedene wis iso mayang Lah ya. nyuli bapake. Bapake. Kowe ya tau ngedusi Mbak biyen. Heh? Wis tau. Kelingan ora Mas? Tak Wah, kelingan ayo. Mbok aku didusi meneh kala-kala ki. Waduh, nek saiki didusi ya tak
ya ngerti ya ta jaman cilike. Nek biyen dik cilik tak nggo dolanan ra apa-apa. Apane sing nggo dolanan? Ciduke iki lho, Mas. Oh lah ra ngono. Aduh, ra. Piye lek mau ngedusi gebyur njupuk sabun. Sabun. Alah bagus saka dhuwur medhot. Aku nek ngosoki nganu kok telaten. kelek. Lek ngosoki karo ditapuki kok aku ki. Ha ngene to. Ngono. Salah. Ora ya kae iki ora tak tapuk mergane iki tanda sayang iki kan warna-warna. Ono iki kang saking biyen gek cilike jan ngeyele ra jamak-jamak. Saiki wis gedhe, wis mayang, wis bagus, wis metu brengose. Lah nggih. Brengos wae ora. Lah yo jenengan Isin meneh iki isin meneh lho, Mbak. kok malah ambruk? Apa? Kok malah ngambruk ngapa? Ora apa-apa. Ya kuwi kan Wis metu brengose mau lho. lah iya lah. Lah iya. Madhep rene lah. Lah to. Heeh to. Ana brengose tipis-tipis. Ono. Ayo. Ono sing kandel barang rambute kandel iki. Rambut iki lho ngene iki tutupi blangkon ora ketok. Oh, rambut. Rambute kandel. Nek rambut dhuwur jenenge rambut. Heeh. Terus nggon kene nggon mripat jenenge Apa? Alis. Alis. terus nggon iki heeh, terus nggon kene Sorirom. Brengos. Terus yo Mes. misar lambe. Apa jenggot? Heeh, terus nggon dada, Apa ora ngerti aku? simbar. Ah, simbar. Simbar terus ngisore Sore wulu cumbu. mulus sampe iki ngendi? Iki lho, jempol. Aku ora mampir terminal. Wis ya. ora rasah. Arep tak warai kok malah ra gelem. Semoh aku. Urung gelem. Rame iki nek ora rame ora apa-apa. Lah ngapa maksudnya nek dhewe-dhewe gelem ngono apa? Aku Ki? ora iya no. Weh, Ora ono sing ngerti kok. maksudnya ya gelem karo aku. Ora. Piye ta? Ya wis sanane ngono wae. Saanane nek gelem ya karo Mbak Elisa iki, Mbak Elisa ya urung duwe bojo. Wah yo adoh banget. Nek ora ya ditawake ibu-ibu sing ajeng duwe mantu Mas Gading monggo. Monggo Bu, menika tesih legan. Bobote piro? Maksudnya kok tekan bobot? Lah yo ngono tak tawake ngono lho, tinggi berapa, berat badan berapa, ngono kan sing ceto to ben komplit ngono lho. Nek Mas Gading dure 100 piro, Mas? 170 170. telu sekitaran semono lah. Wih, Lah, dhuwur tenan banget. ya. Nah, berarti karo awak dhewe wis ngungkuli ya. Mongko pas mbiyen jaman supet kae sadurunge supet alah isih samene saiki wis Kandhani. ngungkuli ya. Seneng. Kandhani saiki wis ana brengose kok ya. Sono Statuse wis cewek terus. Lho lah kepiye to? Ya wis wayahe kok ya Nah, iya. saja. Kowe kuwi sing wayahe kok urung ndang. Aku ora kesusu kok. Kowe selak pengen nyumbang apa piye? Kok nek silak tuwa lho, Sa. Ya ora apa-apa. Ini iki derek ndedonga kagem masyarakat Pilang Pilang Rejo. Rejo. Nggih. Mugi sedaya tansah pinaringan sehat. Amin. Nggih. Lancar rezekine. Amin. Panjang Rezeki yuswa. ya rezeki ingkang berkah barokah nggih. Amin. Mugi tansah guyub rukun ngenten iki lho Pak nggih. Dadi Nggih. ora gontok-gontokan najan to ndelok uwel-uwelan ngene ning tetep oke. Tetep oke. Sing do merantau ya paringi sukses. Amin. Ning manggon perantauan paringi duit sing akeh, bali iso mulyake wargane. Amin. Ngono. Apa nek sing urung didongake? Nganu pedagang. Pedagang. Paringi laris anggone dedogongan. Amin. Apa? Dedagangan. Anggone dodolan kok Dodolan ding. Nah, Dodol sing jemek-jemek lho. ya ngene kan dodol tok iki dodolan. Dodolan. Dodol ora dodol. Dodol. Dodolan. Lah nggih. Sing petani. Hah? Sing petani. Sing petani paringi subur tandurane. Amin. Golake iso murah tur didol ya laris tandurane. Terus Apa neh? Sing pegawe. Sing pegawe ya paringi munggah pangkate. Sing do durung kagungan pedamelan nggih mengke paringi lowongan, paringi pedamelan. Amin. Sing dorong duwe jodoh termasuk aku dhewe. Ndang entukno jodoh sing pas. Nek ra pas kan ndak dadak ganti to.
Kok kaya klambi wae. Apa-apa iki kudu pas. Lah iya to Mas Gading. Soan mriki Pak Lurah, nggih, Pak Naryo lan sederek-sederek sedaya mawon. Nggih. Menika mengke ngaturaken panglipur setunggal mboko setunggal. Nggih. Mau sampun kathah layang-layang kangen. Nggih, niki. Saking warga mriki, saking panitia lan saking WhatsApp nggih wonten. Monggo Mas Gading niku banyak surat-surat Nah, niki dibaca. kathah mbok dibantu membacakan, Mbak. Kula, Mbak. Oh iya le. Niki 3 mawon pun. Pun mboten napa 3 mawon niki. 3 mawon tok pilih sing tipis-tipis iki. Ora. Sing kandel deleh kono. Ora iki lho. Kok cuk ngono kuwi. Ra ngono kowe mbiyen ro bapake wis kaya ngono saiki genten nek Mas Lah, Gading iki- ki sing calcul ngono lho. Iki anake mah luwih parah bang bapakne. Lah piye? Iki sakmono wis wani nek bapake gak rek jek tepo-tepo. Nek iki Aku ora aku. Wis hafal kok. iki langsung das-dus. Apa kuwi? Apa-apa nek ra ngelingi mbiyen bapake ngenehi rezeki wis tak pites yo. Waduh. Sia-sia. Ayo dipites semono kuwi ya cadel tenan aku. Nggih, nika request lagu Request lagu. saking Bapak Sumarlan, nggih. Ngesti Wiromo Bekasi. Nggih. Nderek nyekar Nyidam Sari Mawi Bowo. Bowo. Nggih, berarti mengke Nggih. kalih nyekar kiambak mengke. Cek dibuka sik piro? 100.000 rupiah. Laris. Laris kon. Laris. Laris manis. Laris. Lagi nggonku kandel, Mbak. Wah, iki mateng, jan mateng iki. Nek abang iki mateng, nek biru urung. Mentah. 5. 5 Nyo sapa? titip. Oh iya, siap. Siap angger nggawa tak ono siap. Iki yo kur nggawa tok kok dibagi sakmene kae yo. Minta lagu Caping Gunung Mbak Tatin, dar kowe dhewe. Ah ditek tak pek aku dhewe. Ya Wis mbok nek kowe peken. tegel sakmene kanca-kanca warga laras Tegel. ra mbok bagei ya nek tegel ya kono. Apa-apa aku tegel kok. Wingi ana kasus nek ning nggon aku kono sinden Apa? nek do mele ana duit kudune dibagi-bagi kancane gawa dhewe. Jare ra iso beol. Oh. Pengin ndi? Nggonku kono. Ora nggonamu, aku ora kok. Dadi Ora. aku tetep lancar. Kagem Simbok Sulasi Danyangan ugi kagem Bapak Lurah Bilang Rejo Bopo Sunario sak perangkatipun selamat merayakan bersih Deso Bilang Rejo mugi-mugi Deso Bilang Rejo warganipun tansah guyub rukun subur makmur adem ayem toto titi tenterem. Amin. Sehat bagas waras, amin dari Subandi di perantauan. Ya, Amin. matur suwun Pak Subandi. Terima kasih Kang Pak Salato Subandi. Sewu. Kang Salato Sewu, yo liyane ya. Nggone Mas Gading dulu, nanti ini aku masih satu. Oke. Ayo. Niki riyen. Ya. Yo maca Mas. Yo. Ora meneng wae. Ayo. Yo. Saking kula Ibu Darmiati nyuwun mawar kuning kagem sedaya pamirsa. Salam budaya. Salam Eh, budaya. Buka. Nggih. Saiki transparan kok. Kepareng Lek buka nyawer iki nang dhuwur. 100.000. Oh, nggih, matur sembah nuwun. nuwun. Sembah Mawar nuwun. Mawar kuning. Seniki wonten malih Pak Dalang minta lagu Gubuk Asmara yang menyanyikan Mbak Tatin yang boys. Welelelele. Wih, Mobloh tur aku seneng. Ya Oh, halah. Kandhane kok do ngeyel. Wes nyanyekno kabeh sewengi dari anak perantauan. Pak sama saya Hardiono. 100. Ah, mayan. Nyo. Oke, aku tok wis 600 iki ya. Yes, yo. Ana meneh Mas Gading itu. Tesih Mas? kathah niki. Siap. Saking paguyuban Bagas Waras. Nyuwun gending Caping Gunung Jenggleng. Lho niki ingkang nyekar Mbak Tatin. Wah iya iki. Lho, Tatin Iki meneh. kelakon sewengi mumpluk lambene iki. Tatin to Tatin. Kandhani big is beautiful. Apa? Big is beautiful. Eh? Hah?
Lemu ajar bahasa Inggris ki Nedi. Lah apa? Bener ora? Inggris Mbok, aku cara ya ora ngerti kok. Inggris cara sentolo. Lah apa nek Big is beautiful. Hah? Beautiful. Beautiful. Kur dicepet ke. Iya ngalah. Sampai gunung Iya, pira Mas? Oh, iki sik. Dari siapa? Paguyuban Bagas Waras. Heeh. Parang sampai nyawer gunung. 200.000. Nah, matur sembah nuwun. Paguyuban Bagas Waras. Nggih. Niki tesih enten malih, Mbak. Napa Oke. malih? Katur dalang nak Mas Gading nyuwun bawa sinom padijono bablas ladrang rujak jeruk. Saking Bajo IKPR saking Parantau. Perantauan. Ah, niku. Bawa. Wah, aku rasa le maca iki. Piye? Aduh. Nah, Belum niki. ada. Ayo, to. Piye? Iso ora? Bawa dewa. Bawa dewe. Bawa Oh, dhewe. bawa dhewe. Nggih, Mbah. Oke. Mbah pas apa? Mas, sapa iki jenenge? Mengke saged Oh, ninggal. saking Mbah Jo. Mengke. Nggih. Transparan kita buka semuanya Ya, ya. transparan. 200.000 iki. Nuwun. Liyane do ngitung iki. Niki tesih enten malih. Wonten Tesih. sinten? Sugeng dalu bucange, nggih sugeng dalu. Kula nyuwun gending podang kuning sing nyekar Mbak Tatin. No, taten meneh. Saking Gito. Terus sinden 8 mulih wae kok iki yo. Totan taten. Aku yo tak mulih wae nek ngono. Aku ora tau tawa do milih aku dhewe lho. Iya ya. Iya ya, soalnya gede dhewe aku. Dadi ketok Ya dhewe. mbah iki. Kodamu apa to jane? Nah, Kuwi do tergila-gila semua. kodame kolor ijo. Niki dari Pak Putra Dikari Gino Nggih. Baladewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu anak Mas Gading Pak Wukir. Sugeng dalu, Pak De. Ye, derek mangayu bagyo anggenipun Desa Pilang Rejo nglipar merti dusun. Mugi masyarakatipun tansah toto titi tentrem kerto raharjo. Amin. Wonten tali asih menika sekedik mawon kalih yuta. luar Sekedik mawon kalih yuta. Setunggal yuta kagem sederek-sederek warga laras ingkang kula tresnani. Setunggal juta kagem anak lanang Ki Gading Pawukir. Masuk Alhamdulillah. rekening, alhamdulillah. Request langgam rengu digarap langgam lajeng didangdutake. Please tolong Mbak Agnesia Nandasari. Wah, Oh, niku. kanggo. Akhirnya dudu Mbak Alhamdulillah. Tatin. Seorang Mbak Tatin meneh. Tetap guyup rukun kompak solid warga laras seutuhnya sak lami-laminyo. Amin. Amin. Saking Putra Dikari Gino Baladewa. Ya. Nggih, sempan won. Apa meneh Mas isi Iki tesih enten Wah, saking isi. Mbah Warno. Warinem Dul Sumur. Dul Sumur. Nah niki terusane. Oh, ya. nggih. Ngersake lagu Podang Kuning lho, Podang Kuning meneh. Kuning Nggih. loro. Nggih. Iki pira kuwi Mas ayo? Oh, sik. 100. 250. Oh, 250. 250. Eh, Jan luar biasa. Nuwun. Piyayi kene iki nek nganu ya nyuwun lagu ya langsung cul Nggih, rawel. Langsung kula cul rawel. dongake sinten kemawon ingkang sampun request dilalah menika sampun paring rejeki mboten lokak tambah kebak paringi berkah salami-lami ya. Amin. Tikel teko engko ngenehi 100 ya mulih go sak yuta ngono ya Amin. kira-kira Amin. 10 kali lipat mulih. Iya. Nah. Sama- Monggo ingkang badhe nyawer mengki tasih wonten wekdal nika. Alah. Nek kepengin 100 dadi sak yuta monggo ya ya. Malah kaya apa. Mbak Capeng Gunung dulu ya, kita kasih Mriki kita enten setunggal melih. Oh iya ya, Terakhir. sisan-sisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Minta lagu Tiwul Gunung Kidul Ya. saking Bum Desma Batur Agung Lipar dengan unit usaha 1 UPK DBM 2 BMT Batur Agung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Nggih. Ingkang nyekar Mbak Tatin. Oh iki. Ki Mbak Tatin Nah iki. nek kuwi gawe-gawe nek sing kuwi kari dhewe gawe. Iki lho. Endi ndelok
Iki lho. Di ana to. Sing nyekar Bro Pastiwi kalian Mas Gading ngono. Ora. Genah iki lho, Mbak Tatin lho. Kawe. Ben mupluk sisan. Ya capek gunung sisa jumboh mendoakan. Apa jenenge Merti Duson mangke nglendongake nggo parian. Nggih. Nyepakake siji-siji sinden-sinden. Yo. Sopo sih? Kamu. Tatin iki lagi dadi bintange iki, role. Lagi ngerol iki. Engko rol depan. Paling banyak apa kaya banyak? Paling banyak, tak kira kaya banyak. Ya paling banyak ya kaya banyak. Banyak nyosor sapa? Lah sapa sing gelem disosor? Dalange wit. Oh kalau ana sing aku ngono lho mburi. Sapa? Capek gunung nggih. Monggo capek gunung. Saben bengi. Oh ya jan apik tenan suarane kok ya. Apik nek Pancen suarane. Pengen tak suarane? Ora. Kono. Kayak nembang lah. Lah yang sing ngeneng iki lho omong krung Karso. nyawang kona. Awas. Ayo. Jas. Ketutupan cakap. Oh. Ya oh. sadirene Mas, minta ketutupan porono sisan. Yen memajang mengkaro janur kuning. Iya. Kambang wae wetahan guna Karang yo pengedrame wis bagus atau terampil. Lah iya. Lah iya. Sapa ta jenenge? Oteng. Oh, Ten. Oteng. Alah, sak kelas apa ora? Sak kelas niku. Sak kelas. Oteng, jenengan kok oteng. Oteng sapa? Asline sapa to, Mas? Ata. Oh, Oh, Ata, Ata. mulane kok oteng. Pacita sarwi Wis pindho wae. Pindho wae wis ora usah. Ayo, Mae. Dispoti. Sepote kuwi mah nggih, Mas. Sekalian langsung. anu apa? Oh, mawar kuning. Mawar kuning. Ya, iya. Nggih, monggo dispoti. Was
Selamat malam. Selamat malam. Selamat malam Mbak Mas Ika Gading. dan Bu Neti. Iya, selamat malam. Selamat malam. Ibu Neti apa Mae? Mae. Oh, sing positif. Sing positif. Positif Mae. Oh lah iya, biasanya Mae kok terus ibuke. Lah nggih. Enek ngundang aku piye? Tante. Kakak. Oh kakak. Men ketok enom. Ayo. Ayo. Kakak tua ya. Kakak tua. Ora apa-apa Enek cek ngundang Mbak Tatin piye? Mbok De. Simo. Ora. Simo. Sapa? Mbah. Oh Simbah. Ora apa-apa tak berkahi le. Ah iya. Nggih, Mbah. Kewek men ya. Nggih. Pamundutan Pak Lurah. Kali janjine komplit sak bawane sekong Pak Geter. Oh, anggitane Pak Geter iki. Dibaleni, didudak meneh. Oh. Ya giliran ya. Ya. Dina Minggu kang tak anti wes Siji ya. Kowe loro, Bu Neti loro. Tina mune ngaya lara jebal mong lali Mbak Tatin siji wae. Spesial yang belum maju dua-dua. Anane pijersa maya Mae. pintar golek alasan ngander angaduka Bareng.